Nah, ini kita sudah sampai di kawasan Keteringan, Mbah. Nembe napa niki? Oh, niki Mbah kalih. Amit nggih, Mbah. Niki wonten kerudung setunggal Mbah. Setunggal Mbah. Amit, Mbah. Nuwun sewu. Nggih. Niki pun sepuh-sepuh tesih, Dok. Ana apa kuat ngeten niki, Mbah? Tesih napa nggawa jon ngangsu, tesih ngarit. Oh, mboten napa-napa. Usiane pun pinter ngeten iki, Mbah. Umure. Pun wonten nggih sekitar 70 tahunan niku nggih. Nggih monggo, Mbah, nek badhe niku ngarit. Nggih, sami-sami atos-atos, Mbah. Kita kasih kerudung baik mungkin bisa sholat. Oh, niki ngasune teng mriki, Mbah. Jun nggih, Mbah, nggih. Jun. Balik ping pinten ngeten iki biasane. Berarti nek enjing kalih sonten ngeten iki ngangsu.
ramesake wong tua golek duwe saben dina andon nandang tuna pakar titan pinikenan durga rene kamreng turhang para Mbak kula nyuwun sarapan Mbak. Niki bancaan apa niki Mbak? Nyuwun sarapane angsal. Pun ditandukke niki wau. Oh. Nah, iki sing diarani bancaan ning sawah. Jenenge bancaan apa Mbak ngeten niki? Bancaan tandur nggih. Napa? Ngajeni. Nyajeni dari kata-kata sajen niku wau nggih. Berarti sudah menjadi budaya dari warga sini sebelum proses bertanam bancaan atau selamatan ngeten niki nggih Bu nggih. Minangka wujud syukur ngawali ngoten nggih. Ben tandurane sae ngoten. Oh. Isine ana ingkung, ana ayam panggang, ana walah bumbon-bumbon wakeh pokoke winuk banget iki lur. Makme ning sawah ning galengan. Nah, wonten gemblong barang ya, Bu? Wonten, Pak. Gemblong abang, gemblong putih. Gemblong abang, gemblong putih, ingkung, kacang karo mie. Nah, iki terus ditum-tumno kaya ngene iki. Engko terus dibuntel, digawa sing tandur ngoten nggih. Nah, iki sedulur. Proses seperti ini sudah jarang di perkotaan. Ini adanya di desa-desa di Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Berarti ngeten masake mulai enjing nggih mbonan. Wah, ndek dalu, Pak. Oh, ndek dalu nggih. Santen pun gemblong. Berarti budaya seperti ini itu sudah ada sejak zaman nenek moyang dulu gitu ya, Bu? Generasi penerus. Generasi penerus nggih. Oh, ngoten. Berarti rutin setiap mau tandur. Panen nggih, bentang nek ajeng ngedot. Oh. Seumpama tidak dilaksanakan, Bu. Nggih, pas, Pak. Nggih, pokoknya pun adat, Pak. Ngoten nggih. Berarti wajib dilaksanakan nggih. Nah, ini proses awal dalam
bertanam padi di sawah. Ini ada salah satu kebiasaan atau budaya di sini, yaitu bancaan nyajeni, dari kata-kata bahasa Jawa. Sajen, sajen kuwi artinya yo pokoknya bersyukurlah marang Gusti bahwa sudah bisa mulai musim tanam, ngoten nggih Bu nggih. Nah, buntele ngeten iki dibuntel godhong jati. Nah, ana gedange, ana gemblonge. Bu, jajane kok ngagem gemblong ngoten niku maknane pripun? Oh, ngoten nggih. Kok ora nggo gedang goreng ngoten lho. Nah, jadi isinya seperti ini loh. Ada pisang, ada gemblong, gemblongnya pun ada 2. Terus pisang. Cengkaruk niku napa, Bu? Namine cengkaruk niku wau nggih. Itu juga harus ada ya, Bu ya? Nah, iki bancaan nyajeni sedulur ning nggone desa, ning arep tandur ana acara sing diarani nyajeni. Oh niku cengkaruke nggih, Bu. Nah, iki sing diarani cengkaruk wong iki lho. Ana ayam panggange, wis pokoke lengkap iki. Nyajeni bancaan ning desa. Terus dibuntel, sing paling angel buntel ngoten niku, Mbah. Buntel berkat niku. Enggak setiap orang bisa loh. Nah, terus berkatnya dibunteli kaya ngene iki lho. Loh. Lah niki kula diparingi. Lho matur nuwun lho Bu, kabul kajate. Amin amin ya rabbal alamin. Ning desa ngene iki lur, rapiak banget iki aku teko-teko melu kajatan digawani berkat sak buntel. Ya pokoknya lemah teles nggih Bu, Gusti Allah sing bales. Salah satu keramahan warga yang ada di Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Nah, dibungkus pakai daun jati. Berarti daun jati ini juga sudah ada sejak dulu ya Bu ya? Kok enggak dibungkus kertas samir, nganggone kok daun jati? Lebih enak, lebih sedap gitu ya Bu ya. Nah, sensasi khas berkat desa. Maksudnya kalem niku pripun? Sajane kalem. Sajane ada 2. Berarti bancaannya ada di 2 tempat. Oh. Mungkin jika apa sesepuh-sesepuh ngertos nggih Bu asal usule kok dilaksanakan kegiatan ini. Pokoknya nggih intine bersyukur kali berdoa niku nggih Bu nggih lho. Nah, iki berkatane terus dibungkusi ngene iki. Mangke terus diparing-paringke kali sing tandur ngoten nggih. Iki berarti teng sawahe Pak
Bulurah. Oh, salam mangke kagem Bulurah nggih. Dari persawahan di kawasan Desa Bacem, Kecamatan Jepon, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Salah satu kearifan lokal ataupun kebiasaan warga di kawasan sini.